Mundur 2000 langkah. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Nata Mantura Prabu Dewa. Kuwi luput, saiki rasana. Walah, idake sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya padhake. Kok Prabu? Piye? Piye ya? Piye Yai? Lho, diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yai kok ora entuk yayimu dhewe wong iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Lho Pak Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Asakno rek. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasana. Walah, idake sapa? Mbuh sapa? Lho, diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yai kok ora entuk yayimu dhewe wong iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Piye? Yai kok ora entuk yayimu dhewe wong iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Lho Pak Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Tamajati, Waluyung ngene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng arang kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih.
Beh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke anak kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe baliya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, Pustaka Jamur Dimasada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, Mboten. mulih. Nggih, nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Gatot wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai. Antarja wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai. Antasena. Piye, Pak? Anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu. Dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kantong bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh Amunjadipati, malah sajahe Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan mung batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kantong bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kantong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsaning wong tuamu aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestakaken dawuh. Antarja wonten timbalan goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Nggih, ngestakaken dawuh. Antasena, piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturno marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang Garukaca Kang Antarja saguh goleki Panakawan Petruk, nek aku ndiskus sithik, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendara, abdi sing bangun miturut karo Bendara. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Darawati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa, wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula Sawojajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sirahmu Antasena. Sik, Pak.
perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe. Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kuwi no gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar, tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sediwa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sediwa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Yo. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sediwa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sediwa bener. Terus saiki nek pancen Ndorowati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arep sing ngendika kuwi Siwa Ndorowati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Ndorowati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sediwa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti do wani njotosi Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngloro. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentala. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu. Sing tak wedeni apamu? Sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu. Nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Gatot wonten dawuh mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pangapunten Rama Kyai. Nyuwun pangapunten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan. Kula nyuwun pangapunten. Antarja mangkat, nyuwun pangapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kalian kadang kula Antasena paripaksa kula dinten samangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki iki aja manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsuh karo Petruk. Kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalahi karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti, Petruk arep ponokawan kawe Dewa Ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wah, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi, ning Petruk ngembane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Lah arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang go lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas. Wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu melocot.
Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petro alabrake dhewe. Nek ora di ngono ya karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iki ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning durung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapa Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapa Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Ya Dimas, malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak Bapa Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo aku manut Kakang Tarja, yo aku manut Dimas Suntasena. Yo melu aku, Kang. Caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta gong Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndadak nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki kok. Kowe iki sing mau bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Urung ngarep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Nek ketrimane urip mudhar watur. Natar ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong natar ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersaning sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe.
Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye? Maju ya mudhar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung ning kene dadi bledok. Sidhe blegobodhobo. Si blegobodhobo, si gedhe blegobodhobo. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming mudhar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan. Mulak malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Ing awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Ah, modar tenan iki. kowe ngapae? Kowe ngapa? Halo. Mlayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatut kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatut kaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora cetok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur. Aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antarsena. Nek tekan kene Tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Ndawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe.
Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Gorontasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kucluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepethuk, ha to. Guyon Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba wae. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu namanya Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong panemane mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah aku iki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki iki karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gargoco Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gargoco Kakang Turjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin, lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-apusan ki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kowe aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bis. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lha nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Wala, lah tak ngundang Cipta barang. Ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan Gong. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Lancang. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Oh. Oh, biyen ki njukuke wayang nganggo sasmita, Tru. Anggere dalange wis
Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni. Ngene Gatotkaca. Nang dalange Anoman. Nang dalange sapa? Antasena gundulmu locot. Ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa wae nggugu ana Baladewa ngembang mati glanjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ra, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati wae bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil-kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampekan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki mau? Dekmu. Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winah yo nyasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewani Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisor niki, Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to. Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan, wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Sudet. Aku dereng mlendrong. Apa nek Sudet kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik.
Ora mlenthung ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono. Ndak gegem ndadekake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti iki wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Nah, wis wang, wis aja dowah-owahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeng wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yai. Pakadure Baladewa kakakku slamet dadi. Pun ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teka tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandangi karo Nata Mantra apa dene Werkudara. Uripe lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong ngundak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe ngomong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya ngene men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ngacing wara gedhe ora bali-bali. Loh, iki nang Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis sangat. Iki aku kok medhep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawuh gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing
dadi seksi yen to iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora? Iya. Wah, panusmaning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki iso ngembari karo aku iki Meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora usah dadaku ya gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Mati dening iblis lalat menungso dadakan kowe. Bajigur konangan. Wah. Soboy. Aku toro. Sadron Jodi mati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara. Kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Menapa kae sawangen? Satunggiling lampaning edapi-dapi. Koko Prabu piye? Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng lampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-giri ronanggana. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro Iya. setunggalipun
Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara doglut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tuh tandha pitakon ning pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh nggih. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh nggih. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istirahaken dawuh. Ayo sedaki. Sawi kula ndherekaken ora Bu. Terus menjalani sekolah. Wah, Setyaki aja bisa kemarin. Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara tak idake sirahe. Kresmin Kresna aja bisa lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ra tatanan. Aku sing dikembari Kresna.
Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka nggih. Menapa Prabu Kersa dahar kepelan Panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. wow dikon rene idake ndase wah ngembari karo Werkudara Kresna kakakku aku adimu aja percaya kalau kae aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang nih. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho makire piye? Kok panjenengan belani Kakang kula menika lararipun kados pundi? Lho kok to? Si Adi rak lagi wenem ras niku Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok Prabu Ndarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa Pustaka Jamus Klimasada iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Klimasada ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pun Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulinan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Klimasada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono Digdaya Padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure kowe lah nono aku. Kok
Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe wong iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Kok nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Citrane. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya wingone. Werkudara nggih. Werkudara. Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Plata Majati, Waluyung ngene Nandang Roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang. Nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ra iso apa memeng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadekke kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke anak kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klimasada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Wet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyok. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki.
Koko Prabu. Nggih. Tengapan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ing Membanata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siat-siat ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kaliyan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Ya, Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna.